Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabus shalah. Nomor piro? Kali. Loro ya. Wa an Abi Barzah lan saking Abi Barzah Al-Aslami radhiyallahu an. Qala ngendika sapa Abi Barzah. Qala ngendika sapa Abi Barzah, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sinten Kanjeng Nabi, al-asra ing salat asar, summa yarji'u nuli bali sapa ahaduna salah sijining kita ila rohlihi maring pondokane ahad fi aqsal Madinah Aqsa bener ya? Aqsa. Fi aqsal Madinah ing dalem katoke Madinah. Katok itu berarti poke ya. Katok itu berarti ujung. Fi aqsal Madinah ing dalem katoke Madinah, ujung Madinah. Ya. Wasam suwalan halih bae srengenge iku hayatun pertelo. Wasam lan halih utawi srengenge iku hayatun pertelo ketok. Wa kana lan ana sinten Kanjeng Nabi iku yastahibu demen sinten Kanjeng Nabi ayu akhira yen tok ngakhirake sinten Kanjeng Nabi minal isya'i sangking salat isya wa kana lan ana sinten Kanjeng Nabi iku yakrohu sengit sinten Kanjeng Nabi anauma ing turu qabla ing dalem sadurunge salat isya wal hadisalan ing omong-omongan ba'daha ing dalem sakwise salat isya. Prakteke paling angel iki kan. Wah, enak praktek hadis iki ya Allah ya. Ya sekolah tak terangke. Saiki maknane sik. Wa kana lan ana sinten Kanjeng Nabi iku yang fatilu ya. Iku yang fatilu bubaran sinten Kanjeng Nabi yang sarifu bubaran iku yang fatilu bubaran sinten Kanjeng Nabi minas sholatil qodati sangking sholat subuh minal sholatil qodati sangking sholat subuh hina ya'rifu
Ina ya'rifu ing dalem semangsane weruh Ina ya'rifu ing dalem semangsane weruh sapa arajulu wong lanang jalisahu ing nggon lungguhe rajul jalisahu ing nggon lungguhe rajul wa kana lan ana sinten Kanjeng Nabi ku yaqra'u mau sinten Kanjeng Nabi iku yaqra'u mau sinten Kanjeng Nabi bisitina kelawan swida ayat bisitina kelawan swida ayat ilal mi'ati maring bisitina kelawan swida ayat ilal mi'ati tumeka 100 ilal mi'ati tumeka 100 ayat mutafaqan alaih. Oke. Jadi menurut Abi Barzah ya Rasulullah itu nak sholat asar. Nah, di sini digambarkan setelah sholat asar itu salah satu dari sahabat naik ya sampai pulang di ujung Madinah itu ternyata matahari tetap masih apa? Kelihatan jelas. Berarti kan di awal ya katakan jam 3 itu kalau sudah waktunya asar 3 ya berarti itu yang paling bagus ya. Kemudian nak sholat isya wakana yastaibu ayu akhira minal isya. Rasul jane ki seneng ngakhirke sholat apa? Isya. Lah, kemarin di hadis yang pertama, akhir daripada mengakhirkan itu adalah nisfil lail ausat. Separuh malam. Orang akhir itu jelang subuh orang. Jadi nak separuh malam kok mulai jam 6 tekan jam 4 itu kan berarti jam 12 kan. Jadi separuh malam itu di situ. Soalnya nak jam 12 munggah itu memang qiyamul lail nanti. Prakteknya adalah apa? Qiyamul lail. Jadi Rasulullah senang. Tapi kan untuk sholat segitu ngumpul ke jamaah kan berat. Ya, makanya akhirnya kalau nak Rasulullah itu jadi senang waktu sing menunggu, tapi nyatanya karena itu berat, ya, karena nyatanya berat untuk melaksanakan sholat itu kuat. Ya, akhirnya yang terjadi apa? Rasul ya kalau jamaah sudah banyak apa? Ya yes, diyani langsung. Kemudian Rasul itu yakrahu makruh tadi. Tidak senang kalau sholat isya itu sebelumnya tidur dulu. Kan gitu. Dan beliau juga tidak suka sehabis sholat isya untuk berbincang-bincang. Maka Rasulullah itu memang prakteknya. Itu bahasanya apa? Sholat isya sebelum dia tidur dan setelah sholat isya dia langsung pulang ke keluarga. Itu praktek Rasulullah. Nah, makanya yang tadi ya maka saya bilang meraktekkan ini ya sulit juga. Tapi itu sunnah, bagian sunnah yang mustahab yang disukai oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Dan Rasulullah wakana yaqtiru min sholatil qada khina ya'rifu rajul jalisahu. Sholat subuh Rasul dalam satu waktu ini ternyata agak siang dikit. Sekira dia sudah melihat tempat apa? Duduknya. Berarti kan sudah agak terang. Dulu kan belum ada lampu segini ini tadi. Kalau hadis redaksi ini, ya, pakana yaqra'u bisitina ilal mi'ah dan dia membaca Al-Quran 50 atau 100 ayat. Ya. Oke. Wa indahu malan iku ing dalam Bukhari Muslim min hadis Jabir saking hadis Jabir. Wal isa'u lan utawi waktu isya, wal isa'u lan utawi salat isya iku ahyana ing dalam pira-pira waktu. Ahyana ing dalam pira-pira waktu yuqaddimuha dinginake sinten Kanjeng Nabi ha ing isya. Jadi dalam satu waktu Rasulullah juga apa? Mendahulukan salat apa? Isya. Yaitu tadi kalau jamaah sudah kumpul tinggal jalanin ya itu yang dilaksanakan. Enggak usah apa tadi? Mengakhirkan. Walaupun sebenarnya waktu yang disukai isya Rasulullah apa tadi? Tapi jangan enggak usah melakukan itu kalau untuk orang jamaah. Kacau kabeh malah. Wa ahyana ya. Wa ahyana lan pira-pira waktu ya, wa ahyana lan ing pira-pira waktu iso ya. Wa ahyana lan ing dalam pira-pira waktu yu akhiru ngakhirake sinten Kanjeng Nabi ha ing isya. Jadi fleksibel, kadang mendahulukan, kadang juga apa? Mengakhirkan. Ya. Caranya bagaimana? Idaro analikan ningali sinten Kanjeng Nabi, idaro analikan ningali sinten Kanjeng Nabi hum ing sahabat
istama'u hale padha kumpul sapa sahabat, istama'u hale padha kumpul sapa sahabat, ajala mongko gege utawa gage bener ya kayak wingi ya, gege. Ngerti gege ta? Mendahulukan. Ya. Ajala mongko gege sinten Kanjeng Nabi. Jadi fleksibelnya gini, nak wis kumpul masuk, makanya sholat isya apa? Disegerakan. Ya. Wa idza ra'alan nalikane ningali sinten Kanjeng Nabi, wa idza ra'alan ing dalem nalikane ningali sinten Kanjeng Nabi hum ing sahabat abqa'u ya. Atau halih padha kendu ya, atau halih padha kendu sapa sahabat, atau halih padha kendu sapa sahabat. Akhara mongko ngakhirake sinten Kanjeng Nabi ing isya. Akhara mongko ngakhirake sinten Kanjeng Nabi ing isya. Jadi nah kita orang berkumpul dan memang Rasulullah lebih suka apa? Mengakhirkan. Wasobulan utawi salat subuh iku kana ana sapa Kanjeng Nabi, iku kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sinten Kanjeng Nabi ha ing subuh, iku yusolli salat sinten Kanjeng Nabi ing yang ha ing subuh bi ghalasin ing dalem wektu peteng, bi ghalasin ing dalem wektu peteng. Wali Muslim lan iku kedua Imam Muslim min hadis Abi Musa saking hadis Abi Musa fa aqama utai dawuh fa aqama mongko nglakoni sapa Kanjeng Nabi utawa jumenengi sapa Kanjeng Nabi fa aqama mongko nglakoni sapa Kanjeng Nabi utawa jumenengi sapa Kanjeng Nabi al-fajr ing salat subuh, al-fajr ing salat subuh hina angsaka ing dalem semangsane sigar, hina angsaka ing dalem semangsane sigar apa al-fajr fajar, apa al-fajr fajar wan nasu halifa menungso, wan nasu halifa menungso iku la yakadu ora parek, iku layakadu ora parek ya sapa nas, iku layakadu ora parek sapa nas, iku layakadu ora parek sapa nas, iku ya'rifu ya, ya'rifu wa ya'rifu ya, iku ya'rifu weruh sapa, iku ya'rifu weruh sapa ba'dum setengah nas, iku ya'rifu weruh sapa ba'dum setengah nas, ba'dun ing setengah kang meneh. Jadi riwayat Muslim dikatakan ini kalau dalam hadis yang ini waktunya agak subuh Rasulullah nak tadi subuh Rasulullah agak apa? Terang. Ya praktek loro. Ojo jenengan subuh terang. Saking terangnya kadang sering ngene metu. Terang tenanan aku. Aku biyen kan komitmen sholat jamaah goro-goro sing nyindir ki malah wong pegawai negeri. Kuwi terbuka banget. Yo awal-awal yo kok jenenge santri wis ngono kae kan biasa ngene. Oh. Kuwi suatu saat akhirnya sudah alumni tamatan terus ngajar, kemudian pindah nang Semarang. Dapat amanah gitu ya, untuk kelola gitu. Itu malah ngomong PU. Yang PU pimpinan PU tapi orang dalan bagian sing banyu. Ya. Kuwi lek ngajari aku Masya Allah. Jadi sholatnya beliau itu di awal waktu 5 waktu jamaah. Nah, lek nyindir karo aku piye? Kowe enak bahasane. Pak aku ki ora santri tapi nak sholat 5 waktu tak prioritaske Pak. Walaupun aku ora ngerti apa landasan hukume Quran hadis ngono. Cuma bahasaku ya Pak, jeneng sholat ki sing manggil panggilane Gusti Allah, ya wis. Wah kuwi langsung gak kaya ibaratnya kaya apa? Tapi nanti pada satu saat Anda akan menemukan titik seperti itu. Itu loh. Ya, akan tidak tahu nanti itu bagaimana. Pokoknya keterbukaan itu Anda akan mengakui bahwa begitu pentingnya sholat apa? Berjamaah dan paling prioritas adalah di apa? Awal waktu. Akhirnya kan aku mikir, wonge sibuke kayak gitu. Loh, pimpinan PU loh kan. Orang main-main loh. Provinsi loh. Kan itu ya. Oh, tapi ternyata setiap azan berkumandang
Itu yang masya Allah ya. Sholat subuh, apalagi nak puasa gini ya. Tertegun kita, santri itu tertegun dengan orang-orang yang mereka belum tahu nyantri, tapi ternyata mereka apa? Menjalankannya itu ini tadi, masya Allah. Iktikaf itu hampir tiap malam, nak Ramadan gitu. Ya walaupun nanti masuknya jam 12 keluar jam 3. Pulang nanti apa? Sahur, paling kembalinya sholat subuh kok. Masya Allah. Akhirnya, nah guru saya sih memang beliau kan mondoknya nang Mbah Dimyati Kaliwungu. Keistimewaan Mbah Dimyati itu memang sholat berjamaah. Jadi tidak pernah ninggalkan apa? Kecuali memang dalam kondisi besok darurat. Nah, tidak dalam kondisi darurat beliau. Jadi akhirnya pesannya ya sudah itu. Yang kedua itu keistimewaannya setiap Ramadan itu beliau itu menjamu santri untuk buka bareng digratisin. Itu keistimewaan. Saya itu ikut kiai 2 kali itu ngono kabeh. Sing nang Lirboyo yo ngono. Sing nang ngene Tulangan Sidoarjo ngene Gus Ali Masuri yo. Gus Ali Masuri yo termasuk bagian seneng apa? Jamu santri. Bumi selawat. Hah? Pondok Bumi selawat. Aku ngajar nang kono setahun kan. Saiki gedhi Bumi Selawate nang biyen jeneng Tulangan. Saiki wis pindah nang kono sebelahan. Ya Bumi Selawat Gus Ali Masuri. Saya ngajar di sana 2003 2004. 2003 alumni langsung dibawa ke Bumi Selawat itu. Makanya saya belajar ceramah pidato itu ya dari beliau juga. Beliau kan memiliki apa ya? Sudut pandang yang jauh no. Konsepnya dalam ceramah itu logis. Beliau kan harus terus mengetahui sesuatu yang belum ya oleh Allah itu hijab-hijab banyak yang dibuka oleh beliau. Oleh untuk dia itu banyak dibuka. Di antaranya itu salah satunya itu nak pas khotbah Jumat orang hadir sing khotbah, kuwi sing dipanggil kan khotbah ya aku. Aku ra iso maca apa sing dikarepke gitu. Beliau pokoknya sing digoleki aku. Muhibbi pokoknya khotbah. Ya sudah. Oh ternyata itu sinyal. Dari situ ternyata suruh perbanyak untuk dalam dakwah ceramah. Jadi padahal aku ngajar nggak setahun, guru-guru sing liyane tapi nak khotbah mesti yang digoleki. Pada saat padahal khotbah sing nang kono ora main-main. Panggilan kabeh prioritas kiai-kiai gede. Tapi oh ternyata sinyal. Monggo. Akhirnya itu. Beliau juga tekankan. Ternyata keistimewaannya di situ. Ya nanti pada saatnya Anda pasti akan tertegur seperti itu. Nah ilmunya wis ngerti kan itu ya. Prakteknya itu yang agak. Oke. Wa an Rafi. Ya, jadi begitu pentingnya sholat berjamaah. Wa an Rafi lan saking Rafi ibni Khadid. Wa an Rafi ibnu Khadid lan saking Rafi ibnu Khadid radhiyallahu an qala ngendika sapa Rafi kuna ana sapa kita iku tusolli salat sapa kita nusolli iku nusolli salat sapa kita al maghriba ing salat maghrib ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wayang sorifu mongko nuli bubaran sapa ahaduna salah sijine kita wa innahu lan sak temene ahad iku la yubsiru yakti ningali sapa ahad mawaqi'a apa kang kuwi apa mawaqi apa Nablihi. Nablihi. Nggih. Bener. Mawaqi nablihi ya. Enggon tumibane jemparinge ahad. Mawaqi nablihi
enggon tumibane jemparinge ahad mutafaqun alaih. Jadi sholat maghrib Rasul pada satu saat juga tidak terlalu gelap banget, paham ya? Sampai apa? Anak panah yang biasanya kan manah itu kan ada tempat putih sing sasaran loh. Ini masih bisa dilihat. Berarti kondisi seperti itu juga waktu melaksanakan sholat apa? Maghrib. Satu saat. Wa an Aisyah lan saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah atama. Bener atama kan? Atima apa atama? Atama. Atama ngampiri utawa ngampirake bisa. Atama ngampirake utawa ngampiri sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Data lelaten ing dalem data lelaten ana ing wektune bengi data lelaten ana ing wektune bengi data lelaten ana ing wektune bengi bil isya iklawan salat isya hatta dahaba sehingga ilang apa ammatul lail akeh-akeh bengi kasirun minhu la aksarahu apa ammatul lail akeh-akeh bengi summa kharaja nuli metu sinten Kanjeng Nabi wasolli mangko nuli salat sinten Kanjeng Nabi waqala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi innahu sak temene wektu iku la waktuha ngene kan inahu sak temene wektu isak kang den akhirake ngono ya disempurnake aisan inahu sak temene wektu isak kang den akhirake iku la waktuha ya la waktuha iku lawatuha yaktine waktu isya laula an asuqa lamuna ora yen toh ngabutake ala umati ing atase umat ingsun. Jadi dari Aisyah menyampaikan ya suatu saat Rasulullah itu singgah di rumahku, bahasanya gitu. Data lelaten dalam satu waktu malam. Kemudian Rasulullah menjalankan sholat apa? Isya. Ya, fi amal. Setelah itu Rasulullah selesai, ya. Kemudian dia sampaikan kepada kami, mengakhirkan sholat Isya seperti ini sebenarnya adalah waktu yang paling utama melaksanakan sholat. Jikalau tidak apa? Memberatkan terhadap siapa? Umat. Tapi kan mengakhirkan gitu kan wong tengah-tengah bengi amatul lail itu tengah bengi. Pengen kan ya? Amatul lail apa? Tengah itu. Makanya yang pas itu ya tadi hadis yang diriwayatkan dari Bukhari Muslim itu Rasul itu kalau sholat Isya nak wis sahabat kumpul sebaiknya disegerakan. Paham tak? Jadi ya kita kan sudah membiasakan. Akhirnya ya sudah karena kita sudah ada vakum, ada waktu ya sudah kumpul tidak kumpul ya. Tapi sunnah lagi nak Kanjeng Nabi itu sholat Isya itu biasa tidak tidur duluan. Berarti kan memang habis maghrib itu sampai Isya itu kan memang waktu yang tidak baik untuk apa? Tidur. Mulai sebenarnya habis asar mau asar. Tapi ya nak ngantuk tenan ya bedone lho kan. Kesibukan, pekerjaan, kadang kan mulai kan kadang ya akhirnya guru saya dulu terpaksa tidur di waktu itu dan Anda tidak bisa nahan itu lek ndonga tenanan sik. Paham ya? Tidur sampai sasar itu sampai waktu ini Anda kan tidak bisa nahan banget. Tolong tidur sebelum tidurnya doanya dimaksimalkan. Paham ya? Karena itu waktu-waktu energi negatif mudah masuk. Kayak penong, kayak itu memang waktu seperti
progresif bahasanya, karena pada saat matahari tenggelam itu kan banyak penyembah matahari tadi, sehingga energi yang tidak baik ini tadi digunakan juga orang-orang yang tidak bertanggung jawab untuk seperti itu. Sehingga pesannya beliau kalau mau tidur betul sehabis asar sampai isya tadi suruh maksimalnya apa? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'a ismihi syai'un wa la sama wa huwa samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi memang kalau tidak memberatkan umatku waktu isya itu ya tadi di separuh malam tadi. Oke. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an. Kala ngendika sapa Abi Hurairah, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, idza stadat ing dalem nalikane dadi banget. Idza stadda ing dalem nalikane dadi banget. Ing dalem nalikane dadi banget apa al-haru panas, apa al-haru panas. Idza stadda ing dalem nalikane dadi banget apa al-haru panas. Fa abridu bisolah, fa abridu mongko ngakhirna sapa sira, ngakhirake sapa sira. Fa abridu mongko ngakhirake sapa sira kabeh. Abridu itu kan darat itu kan aslinya adem. Nah, adem panas itu ya berarti kan nunda. Akhirnya apa? Akhirnya diartike fa abridu mongko ngakhirake sapa sira kabeh bisolati ing salat. Dadi nek salat duhur pas waktu panas-panas kae kan. Kuwi sing apik aja pas panas mau diundur sithik. Ngenteni apa? Rada apa? Adem. Tapi nek ana sobo daerah kono kok ora panas ya. Tapi ngopo negara seringnya ditunda kan gitu ya. Kalau nak murah jadi panas kan. Tapi ya senengnya ditunda karena bahasanya pengen praktek hadis ki argumennya. Padahal argumen sing pasti nak pas adzan yah mono rungono jamaah jeneng sawah kabeh. Paham ora? Nah, urung do balik oh ya urung apa? Adus. Sehingga nak adzan yah mono ya ora ono apa? Ben teko. Ya mending ngalahi sik to. Gen teko sik, adus sik, akhirnya adane biasane nak nang kampungku kula dadi jam 1 ki adzan apa? Jadi oleh ya. Kok malah nang Lirboyo nak isak ya andane malah jam 09.00. Jam 09.00. Ya karena tadi melihat ada di samping kan pendidikane sing kelas SA MTS munggah itu kan habis sisa. Ya, tapi sing sekolah isak kan kuirang-kuirang. Sehingga azannya itu tadi jam. Jadi nak sholat dulu tadi nak banget panasnya surah apa? Munggah sedikit. Fa inna siddatal alasannya apa? Argumen yang dibangun Rasulullah apa? Fa inna siddatal hari mongko sak temene bangete panas. Fa inna siddatal hari mongko sak temene bangete panas. Fa inna siddatal hari mongko sak temene bangete panas iku min faihin jahannam. Iku min faihin jahannama saking ya apa kan nak wong biyen semburan, ngerti semburan nyembur gitu kan, bener ya, ngerti ya semburan ya, atau utah-utahan ya mau min faihi jahannam saking semburane neraka jahanam iku min fahim jahannam saking semburane neraka jahanam tau utang-utane apa jahanam mutafaqun alaih. Wa an Rafi ibnu Khadid lan saking Rafi ibnu Khadid radhiyallahu an kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbihu bisubhi asbihu padha ngisukno sapa sira kabeh asbihu padha ngisukno ngerti ngisuk ya isuk-isuk lah ya asbihu padha ngisukno sapa sira kabeh asbihu padha ngisukno sapa sira kabeh bisubi kelawan salat subuh fa inau mongko sak temene asbihu bisubhi fa innahu mongko sak temene asbihu bisubhi iku a'dhamun agung-agungi
iku adzamun gedhe-gedhene iso iku adzamun agung-agung tau gedhe-gedhene li ujurikum ya maring ganjarane sira kabeh li ujurikum maring ganjarane sira kabeh li ujurikum maring ganjarane sira kabeh rawang riwayatake hadis sapa Asam sa Imam 5 wa sahahalan nyohehake hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban. Oke. Jadi nak sholat subuh ya sudah lah. Nah, kene iki wis prakteke jane wis tepat waktu kan. Ya, itu yang baik. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an ana Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Nabi sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi man utahe sapa wonge iku adraka nemu sapa man iku adraka nemu sapa man iku adraka nemu sapa man minasubhi ing wektu subuh minasubhi ing wektu subuh minasubhi ing wektu subuh rakaatan ing sak rakaat qabla antat lu'a ing dalem sadurunge yen toh metu qabla antat lu'a ing dalem sadurunge yen toh metu ing dalem sadurunge yen toh metu apa asam srengenge faqat adraka mongko teman-teman nemu man asubha ing salat subuh. Dadi andalane jenengan kuwi. Jadi hadise apa tendensi hukume iki ya. Barang siapa menemukan satu rakaat sebelum matahari apa? Terbit, berarti dia juga termasuk tepat waktu. Ya Allah, ini rasa dijantah kan saya ngewanti kan soalnya memang ada hadisnya gitu. Ya, barang siapa menemukan apa tadi? Satu rakaat sebelum apa? Matahari apa? Itu jenengan Allah aku untuk sak rakaat matahari itu dihitung oleh Allah tetap tepat waktu. Paham ya? Makanya nanti di bawah kan ada sholat yang terbaik adalah di awal apa? Waktu. Tapi mereka yang sudah biasa di awal waktu jangan menghina mereka yang di pertengahan atau yang apa? Di akhir. Ini loh yang paling penting menjaga ini loh. Kadang kan orang yang sudah tepat awal waktu memaki sombong itu loh. Ngerti saiki nunda-nunda. Enggak, karena memang konsep hukum itu boleh gitu loh ya. Oke. Waman lan utai sapa wong iku adraka nemu sapa man waman lan utai sapa wong iku adraka nemu sapa man rakaatan ing sak rakaat minal asri sanging wektu asar minal asri sanging salat asar qabla antagruba ing dalem sadurunge yen to surup apa asam susar ngenge faqad adraka mongko teman-teman nemu sapa man al asra ing salat asar muttafaqun alaih. Makanya ini jadikan landasan hukum batasan tepat waktu itu di mana. Kemarin kan inna sholata kanat alal mu'minina kitaban maqtuba. Sesungguhnya sholat itu bagi orang-orang yang beriman itu waktunya sudah apa? Ditentukan. Ada yang di awal, ada yang di tengah, ada yang apa? Nah, baru yang lewat itulah yang disebut aitalladzi yukadzibu biddin. Pendusta apa? Agama. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim itu maksudnya di situ. Maka selagi kalau masih ada di waktu itu tadi ya sudah, kita tidak bisa bahasanya menyalahkan atau menghina itu tidak bisa. Oke. Muttafaqun alaih. Hada muttafaqun alaih. Hada utai hadis iku muttafaqun alaih. Iku muttafaqun dan sepakati alaih yang ngates hadis wali Muslim lan iku ketua Imam Muslim an Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha nahwuhu tapi padane hadis waqala lan ngendika sapa Muslim sajdatan ing lafaz sajdatan ing sak sujudan ya sajdatan ing sak sujudan badala rakaatin halih dadi ganti rakaat badala rakaatin halih dadi ganti apa
rakaat, badala rakaatin hale dadi ganti rakaat. Bahkan dalam suatu riwayat ya dari Muslim dari Aisyah itu bukan satu rakaat, satu sujudan. Ya, jadi ya prakteknya ini kalau jamaah masbuk. Nah, nak sholat dhewe nemokke sak sujudan ya berarti ya sak rakaat hitungane to kan. Paham ndak bahasane? Menemukan sujud satu sujudan ya, belum dua loh. Baru satu tok loh. Jadi jenengan sujud sempurnanya satu rakaat itu kan kalau kita dalam satu gerakan itu sudah menemukan menyelesaikan sampai dua apa? Sujud. Paham ya? Dihitung satu rakaat itu kan. Paham ndak bahasane? Itu harus dia menyelesaikan apa? Dua sujud. Itu dihitung apa? Satu rakaat. Nah ini bahkan riwayat Aisyah lebih diringankan. Belum satu rakaat berarti. Kurang satu sujudan. Paham ya? Ya itu nak prosentasenya kan ibaratnya wis 85%. Belum 100% satu rakaat. Baru berapa? 85. Itu sudah kategori masih tepat waktu. Paham ya kan? Masih kategori tepat apa? Nah, syukure bar metu srengenge ya aja disebut tepat waktu, niate wis kodok kuwi. Tapi nak urung metu srengenge mau, niate apa? Ada. Oke. Sumakola nuli ngendika sinten Muslim, wasajdatu lan utawi sak sujudan, wasajdatu utawi sak sujudan iku inamahia angin pestine utawi sajdah. Iku inamahia angin pestine utawi sajdah. Iku inamahia angin pestine utawi sajdah. Iku rakaatun. Iku ar-rakaatu sempurnane sak rakaat. Iku ar-rakaatu sempurnane apa? Sak rakaat. An Abi Sa'id Al-Khudri an Abi Sa'id wa an lan saking Abi Sa'id Al-Khudri ya radhiyallahu an kala ngendika sapa Abi Sa'id sami tu midanget sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Rasul la sholata ba'da subhi la sholata ora ana salat iku maujud kang sah ya kena la sholata ora ana salat iku maujud la sholata ora ana salat kang sah ya la sholata ora ana salat iku maujud utawa la sholata ora ana salat kang sah ba'da subhi ing dalem sakwise salat subuh hatta tatlu'a sehingga metu apa asam susar ngenge. Jadi Anda kalau sholat subuh berarti setelah sholat subuh sampai matahari apa terbit orang apa sholat. Paham ya? Aja saking mualime bar sholat subuh sholat meneh kan. Ya. Tidak boleh. Ya. Sampai matahari apa? Dan nak matahari metu, kok wis ana sholat sunahne. Disebut sholat sunah isra atau surut. Monggo jenengan nyebutnya apa? Isra apa? Nah, sholat isra itu kelebihannya barang siapa sholat subuh di masjid berjamaah, syaratnya berjamaah. Sholat apa? Subuh berjamaah di masjid. Sehabis itu dia tidak keluar masjid, tetap di dalam apa? Masjid. Sampai matahari apa? Muncul. Ya, setelah matahari muncul terbit dia sholat 2 rakaat. Itu disebut sholat apa? Maka pahalanya orang yang melaksanakan sholat isra seperti ini itu seperti pahalanya orang yang menjalankan ibadah haji dan umroh. Sempurna. Istimewa itu. Sekarang pengetahuan dulu, prakteknya jenengan mungkin ngenteni itu wong pokoke. Ya jangan praktek saya. Loh, nanti Anda itu akan menemukan satu masa itu membutuhkan itu. Ya, lebih-lebih nak pas umroh atau haji kan, itu penting banget. Jadi nak umroh haji nang Nabawi, Masjid Nabawi, kecuali nak pengen ziarah nang Baqi'. Nak orang pengen ziarah ya sudah, sholat subuh berjamaah, wis nak iso nang roboh, ya. Nak ra iso wis pokoke iktikaf nang apamu? Nabawi. Ngenteni apamu?
Matahari muncul, sholat 2 rakaat. Istimewa. Nah, baru nggak nang hotel nah. Kan, masya Allah. Ya ini, ya itu. Jadi tidak ada sholat sehabis sholat subuh sampai matahari muncul. Nah, aja saking apa semangate ibadah. Wala sholatan lan ora ana salat iku maujud atau ora ana salat kang sah ya wala sholatan lan ora ana salat iku maujud ya atau salat kang sah ba'dal asri ing dalam sakwise salat asar ba'dal asri ing dalam salat sakwise salat asar hatta tagiba sehingga surup hatta tahiba sehingga surup apa asam su srengenge mutafaqun alaih. Begitu juga sabit salat asar ya. Ini tidak ada sholat lagi sampai apa? Matahari apa? Berarti maghrib tiba. Dan nek wis adzan maghrib tiba, itu oleh sholat qobliyah maghrib. Qobliyah maghrib itu hukumnya bukan muakkadah, ghairu muakkadah. Pahami loh kan? Sholat sunnah yang mengiringi sholat wajib itu ada yang muakkadah, ada yang ghairu apa? Pahami ya? Muakkadah itu ditekankan. Mu'akadah itu sholat qobliyah ba'diyah yang Rasulullah tidak pernah ninggalin. Paham ya? Nah, ghairu mu'akadah itu kadang Rasulullah kerjakan, kadang tidak. Karena itu perbedaannya. Sholat apa? Apa tadi? Sholat qobliyah ba'diyah ya. Makanya ini tadi nak wis matahari tenggelam berarti maghrib. Itu kalau sudah masuk maghrib itu sudah ada sholat sunnah lagi yang disebut qobliyah apa? Itu oleh, tapi statusnya bukan muakkadah, ghairu apa? Jarang Rasulullah mengerjakan, tapi boleh. Yang tidak boleh tadi, habis sholat asar sampai maghrib. Nak wis waktu maghrib, itu sebenarnya qobliyah diperbolehkan. Karena banyak salah paham, dikira habis asar sampai sholat maghrib rano sholat. Tidak adanya itu setelah matahari tenggelam. Nak wis matahari tenggelam berarti waktu apa? Dan nak wis maghrib itu wis oleh meh. Paham enggak bahasa ini kan? Oke, jadi tidak sah. Dan itu terangkan. Loh, cuma status qobliyah maghrib itu bukan muakkadah, tapi apa? Ghairu muakkadah. Tidak ditekankan. Kadang dikerjakan, kadang dan nak ba'diyahnya maghrib itu memang muakkadah. Rasul tidak pernah ninggalin. Itu ada yang muakkadah dan ada yang apa? Ghairu apa? Muakkadah. Itu dipahami kan? Oh ini itu udah didiskusi loh kan, jenengan ngaji pengajian itu harus betul-betul paham itu. Nah nanti dijelaskan yang muakkadah mana yang nengkene kalau jelas gitu. Oke. Walabdu muslim ta lafat muslim iku la sholata ba'da sholatil fajri. Dawuh iku dawuh la sholata ora ana salat iku maujud utawa kang sah. La sholata ora ana salat kang sah ba'da sholati fajri ing dalem sakwise salat apa? Fajar. Jadi katanya fajar ndak subuh. Nah ini nanti wah bulet nih kan. Anda harus pintar. Karena nanti ada sholat sunnah fajar. Paham ya? Ada sholat sunnah apa? Fajar. Ono qobliyah subuh. Nah, bahasa fajar, sholat fajar. Bahasa sholat apa? Fajar. Ki belum tentu sholat subuh. Pahami lo kan? Ya. Nah, tapi memang mayoritas kata-kata sholat sunnah fajar itu disebut sholat apa? Subuh. Paham ya? Nah, dalam bahasa hadis ini ba'da sholatillah tidak ada sholat, ba'da sholati fajr yang dalam sakwise sholat apa? Fajar. Tapi nak ngene sing dimaksud adalah sholat apa? Subuh. Nanti tak jelasin sholat fajar. Walahulan iku kedua Imam Muslim an Uqbah sangking Uqbah Ibnu Amir salasu saatin utawi dawuh salasu saatin. Ya dawuh salasu saatin. Salasu saatin utawi telu pira-pira wektu, salasu saatin utawi telu pira-pira wektu. Iku kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yanha
iku yan ha nyegah sapa rasul, iku yan ha nyegah sapa rasul na ing kita, iku yan ha nyegah sapa rasul na ing kita. Nyegah apa? Antusolia ing yen to salat, mohon maaf, aja tu. Antusolia ing yen to salat sapa kita, antusolia ing yen to salat sapa kita, antusolia ing yen to salat sapa kita, fihina ing dalam salah satu saat, fihina ing dalam salah saat. Wa anak buro fihina mautatana, wa anak buro lan yang to ngubur, ya, nyegah, ya. Itu ada kata-kata yang dua, yanhana, ya. Wa ayat buralan yang toh ngubur, wa anak bura yang toh ngubur sapa kita, wa anak bura yang toh ngubur sapa kita, fihina ing dalam salah susaah, fihina ing dalam salah susaah, mau tanah ing pira-pira wong kang matine kita, mau tanah ing pira-pira wong kang matine kita. Nyegah melaksanakan sholat, nyegah supaya tidak mengubur jenazah pada 3 waktu ini, ya. Apa telung waktu sing dilarang Kanjeng Nabi salat, dilarang ngubur jenazah? Hina tatlu'a ing dalam semangsane metu, hina tatlu'a ing dalam semangsane metu apa asam susrengenge, bazighatan halih pertelo, tapi esok matahari baru muncul ora wis salat. Hatta tartafi'a sehingga dhuwur apa sames, hatta tartafi'a sehingga dhuwur, sehingga apa? Dhuwur apa sames. Sing kedua, wahina yakumu lan ing dalam semangsane jejeg, wahina yakumu lan ing dalam semangsane jejeg, wahina yakumu lan ing dalam semangsane jejeg. Apa qaimu dhahirati wong kang jejeke ayang-ayange, apa qaimu dhahirati wong kang jejeke ayang-ayange, sapa ya yakumu semangsane jejeg, sapa qaimu sapa ae kang ya, sapa qaimu dhahirati wong kang jejeke ayang-ayange, hatta tasula sehingga lingsir apa asam susengenge, jadi pada saat tengah-tengah persis. Sing nomor 3, wa inna tatadayyafu lan ing dalem nalikane parek, wahina tadayyafu lan ing dalem nalikane parek apa asam susengenge, lil gurubi maring surup. Jadi Rasulullah sampaikan ada 3 waktu yang mana Rasulullah larang kita mengerjakan sholat, larang kita mengubur ya jenazah. Yaitu pertama pada saat matahari sedang muncul, sehingga tinggi itu berarti surup tadi minimal. Tinggi itu juga pada saat waktu sholat duha sudah diperbolehkan, ya. Kemudian dilarang lagi pada saat matahari sedang di tengah-tengah persis, sehingga kalau kita naruh benda berdiri, bayang-bayang ini tidak kelihatan, seperti yang kemarin sudah saya jelaskan, ya. Ini karena berdiri ini persis adalah peralihan waktu, ya, peralihan waktu dari waktu duha tadi menuju waktu duhur, transisi, ya, ini. Dan di situ tidak boleh sholat sunnah. Kemudian yang ketiga pada saat matahari mau tenggelam, sehingga standar hukumnya sehabis sholat asar tadi. Makanya sehabis sholat subuh sampai matahari terbit tidak ada sholat. Yang kedua, sehabis sholat asar sampai matahari tenggelam tidak ada sholat. Paham ya? Dan kemudian ditambah ada 3 waktu yang mana di situ hamba mengerjakan sholat, hamba mengubur jenazah, sangat tidak disukai Rasul, melarang. Yaitu waktu pada saat matahari terbit, waktu pada saat matahari berada di tengah-tengah kita persis, dan waktu pada saat sehabis sholat Paham bahasa ini ya? Oke, saya takoki saya, ya, tak jelaskan saya. Wal hukmu lan utawi hukume asani kang kaping pindho iku ing dasafi ing dalam menurut Imam Syafi'i min hadis Abi Hurairah. Saking hadis Abi Hurairah bisane anti dhaif wa zadalan nampi sapa Abi Hurairah illa yaumal jum'ah kejaba dina Jumat. Paham ya? Kejaba apa? Nah, tengah-tengah lho kan. Nak dina Jumat itu kelonggaran.
Mula jenengan adzan khutbah Jumat belum masuk waktu zuhur sebenarnya no problem. Kan gitu ya. Yang penting pas sholatnya itu sudah waktu zuhur masuk. Nah padahal sholat zuhur itu biasanya ada khutbah dulu. Paham tak kan? Nah, makanya saya sini pokoknya tepat waktu. Nah Jumatan kota itu memang diatur jam 12. Paham ya? Jam 12. Ya karena memang pekerja dan sebagainya. Nah saya di sini dah pokoknya waktu zuhur tiba langsung diazani dan lain sebagainya. Kan itu. Nah kota memang jam 12 walaupun jam 11.20 sudah waktu masuk zuhur tetap belum diazani kan karena nunggu jam berapa tadi 12. Nah sini enggak semoga zuhur jam berapapun sudah diazan pertama ya, nanti oke. Maka yang tadi itu kan cepet banget Jumatan kita jam 12.15 sudah selesai yang lain baru khotbah karena memang sudah waktunya kan kelamaan bagi saya pokoknya sudah waktu ya sudah kan itu oke. Nah karena yang tadi dana kota memang jam 12 dimanapun itu yang masjid apapun dan sebagainya itu standarnya itu. Nah, dana zuhur tadi itu tidak harus waktu zuhur tiba ya. Khusus untuk Jumatan ya boleh ya juga. Nah kemudian pengecualian ini nanti juga pengecualian kalau ada penyebab yang memperbolehkan melakukan sholat sunat. Ada sebab yang memperbolehkan apa? Melaksanakan apa? Nak jane srengenge metu ra oleh, srengenge tengah-tengah ra oleh, srengenge pesuruk ra oleh. Tapi kalau nanti ada penyebab untuk menuntut melakukan sholat itu tadi, maka itu pun jadi boleh. Kalau ada apa? Contoh tahiyatul masjid. Boleh. Contoh lagi, ternyata gerhana mataharinya jam 4:30. Padahal kita sholat asarnya jam 3. Berarti ada penyebab yang baru datang untuk melaksanakan sholat itu diperbolehkan. Paham ya? Oke. Nah, atau sholat jenazah. Jenengan nanti kalau haji atau umroh di Mekah dan di Madinah, setiap sehabis sholat 5 waktu mesti sholat jenazah. Tidak melihat itu habis subuh, tidak melihat itu habis apa? Asar. Mesti menjalankan sholat apa? Padahal kalau dalam madrasah ini kan berarti saat sholat kan tidak ada. Ya, kecuali sholat apa tadi? Paham ya? Nah dilarangnya jenazah di sini kan bukan sholatnya, nguburnya. Pahami loh? Bukan sholatnya tapi apa? Penguburannya. Bukan sholat. Itu. Anak takutnya sih, yo monggo. Iji, loro, telu. Paham kabeh. Ya, paham lanjut ya saya. Wa an Jubair wa kadali Abi Dawud an Abi Qatadah nahwuhu tais padane hadis. Wa an Jubair ibnu Mut'im lan saking Jubair ibnu Mut'im kala ngendika sapa Jubair ibnu Mut'im kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bani Abdi Manaf anak turune Abdul Manaf ya bani Abdi Manaf anak turune Abdul Manaf karena Abdul Manaf itu adalah mereka yang mengelola Baitullah ya la tamna'u lam tamna'u ojo nyegah sapa sira kabeh lam tamna'u ojo nyegah sapa sira kabeh la tamna'u ojo nyegah sapa sira kabeh ahadan ing wong suwiji tofa kang tawaf sapa ahad bihadal bait ing dalem iki Baitullah masyaallah wa sholalan salat sapa ahad ayat saah ana ing endi-endine wektu ayat saah ana ing endi-endine wektu saah kang karep sapa ahad ayat saah ana ing endi-endine wektu saah karep sapa ahad minal laili saking wengi ana harit utawa rina rawang riwayatake ing hadis sapa al-khamsah wa sahaha lan nyokhehake ing hadis sapa at-Tirmidzi wa Ibnu Hibban. Jadi pengecualian 3 hukum tadi, paham ya kan? 3 waktu yang diharamkan sholat tadi
Itu dikecualikan kalau pelaksanaan sholatnya di Baitullah. Di Baitullah tidak ada waktu haram-haraman. Kapanpun Anda sholat, kapanpun Anda tawaf, diperbolehkan. Paham bahasanya? Wes bar subuh sholatnya apa-apa ngono. Ya. Wes sholat pokoknya sholat hajat gitu. No problem. Jadi 3 hukum tadi kalau dilakukan di luar Mekah. Paham ya? Di luar apa? Tapi nek nang Baitullah sholat ya memang Baitullah kan. Lu Masya Allah kan mandang Ka'bah itu. Dalam bahasa hadis, dalam 1 hari di Baitullah Allah turunkan 120 rahmat. Coba kirakan 120. Yang 60 digunakan oleh orang yang tua. Paham ya? Sing swidak kangge sapa? Sing tua. Jadi wong tua itu dapat berapa? 60 rahmat tiap hari. Kemudian yang 40 itu disediakan orang yang sholat. Paham? Di Baitullah, sholat apapun. Dan yang 20 Allah sediakan untuk yang memandang Ka'bah. Ngepitok itu untuk orang puluh rahmat. Coba, orang pengen dia jajar. Setiap hari Allah turunkan 120 rahmat. Yang 60 untuk yang apa? Tawaf. Yang 40 untuk yang siapa? Sholat. Sholat yang nang Baitullah mau. Ya, yang 20 untuk siapa? Mula nak nang Ka'bah jenengan kok suatu saat ada kesempatan, ojo ndiklo. Nak nang kene ndiklo, nak nang kono ngetano Ka'bah mandap. Ngeti tok ora hormat. Coba lihat. Lah nek wong nganggo ilmu kan ya mau, malah ngobrol dhewean, diskusi dhewe. Khusus. Gimana itu, Pak? Ya. Masya Allah. Inilah, ya. Dimaksimalkan nanti kalau bisa sana. Loh, jangan berkecil hati kak wingi lah ya. Wallahu a'lam. Allah itu maha besar, Allah maha kaya, Allah maha apa? Bisa memudahkan segala urusan. Oke, pede ae. Ya. Nglindurin jenengan kok kaya haji umroh ngono ae. Engko Allah ra tegel ngerti. Iki mau jadi ngerti tok masyaallah. Nah, bagaimana supaya bisa dapat 120 rahmat? Ya tadi, ya tawaf, ya salat, kan ya? Ya pandang. Nak ndonga malah ngerti kan. Itu, Masya Allah. Gitu. Nggak seneng piye kan ya cara. Ya, mudah-mudahan lah awake dhewe gampang tekan kono kabeh. Ya. Jadi 3 haram waktu tadi dikecualikan kalau di Baitullah. Di Baitullah tidak ada larangan-larangan sholat. Kapanpun. Oke. Wa ani bin Umar lan sangking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anana biasa temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi asy-syafaq al-khumrah asyafaqu taimego iku al-khumratu kang abang iku al-khumratu kang abang rawahu Daruqutni wa sahahahu lan nyohahake ing hadis sapa Ibnu Huzaimah wa ghairuhu lan utawi liyane Ibnu Huzaimah wafaqahu hadza hadis wafaqahu kan apa kan mauqufke ing hadis ala Ibnu Umar ing atase Ibnu Umar. Wa Ibnu Abbas lan sanging Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Ibnu Abbas qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fajru tawi fajar iku fajroni ana loro fajar al-fajru tawi fajar iku fajroni ana loro fajar. Makanya kalau dalam bahasa fikih disebut fajar khatib dan fajar shadiq. Paham ya? Hadis iki ya. Jadi fajar itu ada 2 macam. Fajrun yaitu fajar. Fajrun yaitu fajar ya. Yuharimu kan haramake apa fajar. Yuharimu kan haramake apa fajar atau ama ing mangan wa tahillu lan ngalalake piye ing dalem fajar apa as-shalatu shalat. Fajar yang pertama yaitu mengharamkan makan, menghalalkan apa?
Ini yang disebut fajar sodik. Betul-betul subuh itu. Jadi nak waktu subuh berarti Anda malamnya bagi orang yang sudah puasa sudah tidak boleh makan. Paham toh? Maksudnya di sini ngono. Ya, yahrumum to'am ini bagi yang puasa. Paham enggak? Nah, halal sholat berarti waktu subuh sudah karena definisi puasa itu kan ya, wakulu wasrobu hatta yatabayyana al-khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Al-Baqarah 187. Makan minumlah sehingga tampak benang putih dari benang hitam. Berarti kan fajar. Nah, fajar itu yang disebut ini haram makan, sudah halal sholat subuh. Itu berarti fajar sodik, fajar beneran. Ya. Nah, aku biar ngaji guruku gelek gawe sederhana ana fajar kadib itu fajar gawane setan. Jane urung subuh tapi ketok apa? Subuh. Mula aja kesususe. Biasane ciri-cirine nego sing ngono nak fajar kadib ki ilang meneh, peteng meneh yo. Kadib. Karena untuk menipu supaya orang segera sholat apa? Subuh, padahal belum waktu apa? Dan nak fajar yang sodik mega merah itu tidak hilang tapi akan terus tampak sehingga keluar apa? Mata. Ya. Paham bahasa ini? Oke. Wa fajrulan fajar tahrumu kang haram fihi ing dalam fajar apa as-sholatu sholatu subuh tegese salat subuh. Wa yahilulan halal fihi ing dalam fajar apa ata'amu mangan. Fajar yang kedua fajar kadib. Fajar yang mana di situ masih haram melaksanakan sholat. Maksudnya sholat apa? Subuh. Kenapa? Karena memang waktunya subuh belum apa? Dan masih halal untuk apa? Makan bagi orang yang apa? Puasa. Paham ya kan? Mana fajar apa? Sodik. Fajar apa? Fajar sodik itu wajur tenanan bahasa. Nak katip ini apa? Goro, sing gawe sapa? Ya iso guru kale gawe. Masya Allah. Elah ya. Oke. Nah, makanya mau supaya atau ngenteni sithik kan bener-bener fajar apa? Tapi nak saiki wis bener. Oke. Rawa ngriwayatake ing hadis sapa Ibnu Huzaimah wal Hakim lan Imam Hakim wa sahahahu lan milang sahih sapa Ibnu Huzaimah lan Hakim hu ing hadis wa sahahahu lan milang sahih sapa Huzaimah lan Hakim hu ing hadis walil Hakim lan iku kedue Imam Hakim min hadisin Jabir saking hadis Jabir ora sangka Ibnu Abbas nahwu tai padene hadis nahwu tai padene hadis wa zadalan nambahi sapa Hakim filladhi ing dalam fajar filladhi ing dalam fajar yuharrimu kang den haramake sapa alati yuharrimu kang den haramake sapa lati atau ama ing doa. Tapi menurut Imam Hakim nambahi dalam wajar sodik itu innahu ing sak temene fajar iku yadhabu ya ilang apa fajar KTP ya mohon maaf haram makan ini kan berarti innahu sak temene fajar iku yadhabu ilang apa fajar iku yadhabu mustatilan hale mujur ya mujur. Jadi ada juga secara alamiah nanti ini kan kita tunjukkan mustatilan halih mujur ya fil ufuke ing dalem pinggire langit wa fil akhari lan iku ing dalem kang weneh utawi dawuh innahu sak temene fajar iku apa itu kadana sirjani ya sirhani hak pocim hak kadana sirhani iku koyok buntute apa kan macan ya wa dakun binatang dakun ya al ahmar biasa sing wabang jadi wa koyok buntute apa macan. Jadi ada juga yang menganalisa fajar katib itu fajarnya itu membelah langit. Paham ya? Ini. Dan kau nak fajar sing sodik
ini nyebar nganan kiri. Paham enggak? Sehingga fajar kadip ini nanti hilang. Tapi nak sing megone kanan kiri itu akan mengikuti apa? Matahari apa? Muncul. Gitu. Itu ada yang secara alamiah seperti itu pembuktiannya antara kadip dan apa? Sidik tadi, ya, sodik tadi. Wa an Ibnu Mas'ud lan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu an kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdhalul a'mal utawi utamane ngamal utawa afdhalul amal utawi luweh apik-apike amal afdhalul a'mal utawi luweh apik-apike mohon maaf Kang amali jamak ya. Abdulul a'mali utai luweh api-apike pira-pira ngamal. Abdulul a'mali utai luweh api-apike pira-pira ngamal iku as-sholatu sholat fi awali waktiha ing dalem kawitane wektune sholat fi awali waktiha ing dalem kawitane wektune sholat fi awali waktiha ing dalem kawitane wektune sholat rawang riwayatake ngati sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wal Hakim lan Hakim wasohahahu lan bilang sahih sapa Tirmidzi lan Hakim hu ing hadis wa aslu utawi hadis asale hadis iku fi sahihaini ing dalem sahih loro iku fi sahihaini dalam kitab sahih loro Bukhari Muslim ya. Jadi seutama-utamanya ngamal yaitu adalah sholat di awal apa? Waktu. Guys. Pak mujahid berjuang untuk menumpahkan sholat di awal apa? Waktu. Wa an Abi Mahdurah lan saking Abi Mahdurah ana Nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi awalul waktu utawi kawitane wektu awalul waktu utawi kawitane wektu ing dawuh awalul waktu utawi kawitane wektu iku ridwan apa itu ridwanullah iku ridwanullah ridane Allah wa ausatuhu lan utawi tengah-tengahane wektu wa ausatu utawi tengahe wektu wa ausatu lan utawi tengahe wektu iku rahmatullah rahmate Allah wa akhiruhu lan utawi akhire wektu salat maksudnya ya kan nah kene waktu maksudnya waktu apa salat pahami lho kan waktu salat lho wa akhirulan utawi akhire wektu iku afullah pengapurane Allah iku afullah pengapurane Allah akhraja ngetokake kuwi ngate sapa adarukuni bisa nate doing kelawan sanad kang lemah jidan hale tenan wali Tirmidzi lan iku ketua Imam Tirmidzi min hadisi Ibnu Umar sanging hadis Ibnu Umar nahwu utawi padane hadis dunal ausat kelawan lafat sakliyane kelawan lafat dunal ausat sakliyane tengah ya dunal ausat kelawan lafat ausat dunal ausat kelawan tanpa lafat ausat sesekan dunal ausat kelawan tanpa lafat apa ausat wa ausatuhu itu lho kan wa utawi dunal ausat iku dhaifun dhaif aidan halih male bahkan menurut Abi Mahdurah ini dikatakan dalam tepat waktu sholat di awal waktu itu adalah ridhonya Allah, di pertengahan waktu itu adalah apa? Rahmat, di akhir itu apa? Nah dari tiga ini ya memang yang dikejar adalah ridho. Nah wis diridhoi rahmat ampunan dapat, paham ya? Karena memang apa? Semua itu yang dicari adalah apa? Ridho. Nah, makanya nah untuk itu ya berarti adalah awal waktu. Wa an Ibni Umar, wallahu a'lam. Ada yang tanyakan saya enggak? Monggo, neraka. Tuh, 2, 3. Wis paham kabeh. Alhamdulillah. Kecepatan neraka lek mana nih? Cukup Pak. Cukup ya? Nah, cepetan dia tindikke. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kan. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bis sabr
subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz.